Jadi makhluk-makhluk sing ngenteni iki lho cek seneng. Mari sebelah ning gedang-gedang iki lho ya ono kedruwo niku. Lha iki kok ana wonten niku lho mboten menapa. Sebelah kono iki lho ya ono. Oh, rungul ketok mripate apa. Mboten menapa padha makhluk. Wong gendruwo iki sak desa. Lah iso dijak gelut. Gendruwo iku mek sak galaksi kita, dadi iku makhluk sing mung ra ketok ngono ae. Kelase gendruwo iku kelase wedhus mung ra ketok ngono tok. Oh,
Muhammad. Alhamdulillah ingkang kula jenengan tenggo-tenggo rawuhe dawuhe dongane gitu niki sampun rawuh. Mila kula pesen kalih jenengan sing tak aturake wowo jumbo kandakno nggih, aja dikandakno rahasia. Mangke nak jenengan kandakno nak ngono ya aku sedilo wae mangke Gus Muafik ngoten. Ya alhamdulillah pun rawuh. Kula wau matur kathah minangkani panitia, minangkani ngolor wektu, lakik dalu niki ana wektu iso diolor niku lho dalu. Mila alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala paring kesehatan dateng panjenenganipun, paring keselamatan dateng panjenenganipun saged rawuh wonten ing mriki niki dukuh parimana Khalipun Mbah Khultimah menika makomipun kalian Maulidur Rasul nyuwun dawuhipun Gus Muafik persanipun masyarakat parimana khususipun umumipun Desa Bandungrejo derek kecamatan Kalinyamatan biyen saderenge pemekaran derek kecamatan Pecangaan nggih ingkang winginane jenengan pinarak sare tenggene Bandengan niku nggih hotele ponakane kula. Kula dikirimi fotone jenengan bolak-balik niku nggih. Lah niki mangke nyuwun dawuhipun kersanipun napa menika masyarakatipun damai, aman, sentosa, berkah, kaparingan ngelmu sing manfaat, pun paringan rezeki sing kathah dipun paringi dados umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sepindah ingkang terakhir matur nuwun rawuhipun Gus Muafik alan wasahlan bikhudurikum nyuwun dawuhipun ampun ningali wekdal sakersane jenengan tapi nggih nyuwun dangu ngaten nggih dadi sakersane tapi nyuwun apa nyuwun dangu pun mugi-mugi napa menika ingkang kula aturaken wonten manfaatipun saha kula nyuwun dumateng sedaya dulur-dulur ingkang rawuh dimidhangetaken kanthi saestu-estu tenang muga-muga untuk ngelmu sing manfaat. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadato. Nek ora nunggu turu. Dikukah untuk kimriku. Boten ayub-ayuban gitu, saya turu nih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ahli baitihi wa mentabi'an biksan wa amil qiyamah para alim, para ulama, para kiai. Saya sepuh bini sepuh. Bunyi. Bandung Rejo. Napa ini Bandung Bondowoso? Bandung Rejo. Para hadirin wal hadirat ingkang mulya alhamdulillah. Wonten setunggal peringatan mulutan kang kaping kalih khol setunggal lahir setunggal sedo dadi peringatane loro mulutan niku peringatan lahir khol niku peringatan sedo niki komplit ya ana lahir ana sedo kalih menungso niku pancen nggih ngoten
lahir sih itu dunia ini ku isinya ono lahiran, ono tukulan, ono ndok-ndokan. Nah sampean ini termasuk lahiran. Ini ndok-ndokan ini pite, cecek ini ndok-ndokan. Tukulan ini ku niki. Nah, menungso ini ku lahiran. Mulakno ono lahir, ono ma, mati. Nah, sebab menapa menungso niku kok lahir? Asline ngono menungso niku ya ora perlu lahir. Wong menungso niku boten perlu napa-napa asline ngoten. Menungso dadi perlu napa-napa niku lak gara-gara pindah nggon. Menungso niku pindah nggon. Waune niku menungso niku teng langit mriko. Dia boten perlu lahir wong teng mriko. Kae pangeran. Berhubung pindah mriki terus perlu lahir. Perlu mati. Supaya napa? Supaya wangsul malih dhateng ngarsanipun Allah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mula menungso niku butuh dielingno. Dibutuh peringatan. Nah sing bagian ngelingno niku sinten? Nggih nabi kali utusane Gusti Allah. Nek Nabi Adam niku sing kawitan medhun ing langit teng mriki, mboten perlu dielingno. Tesih bareng sak kampung waktu niku. Transmigran pertama. Jadi mboten perlu diulang tauhid ngono mboten perlu wong bar petuk Gusti Allah terus ya. Petuk Allah Subhanahu wa taala, tapi anakan menungso niku perlu dielingno. Sebab napa? Anakan menungso niku suwe-suwe lali. Soale pun lahiran mriki. Niku wau. Pun lahiran mriki. Mila anake Nabi Adam mawon pun mboten patek ngandel. Anane akhirat niku mboten patek ngandel, sampe ken mbuktekno kurban. Antarane Habil kali Kubil niku mboten patek ngandel. Niku ki anake nabi pertama, soale panggonan lahire pun teng mriki, mboten teng langit, pun lahiran mriki. Akhire diutus malih nabi ngelingaken malih. Eh aja lali kowe sesuk iku bali dhateng Gusti Allah. Mula diutus Nabi Idris. Nah, Nabi Idris iki kandha teng umate. Hei umatku, aja ndableg. Sira iku sesuk bali dhateng ngarsanipun Allah. Lho niku umate Nabi Idris iki wis takok, wis mbeling, wis ndableg. Wis ngeyel. Lho apa? Kowe ya tau weruh akhirat Idris, ngoten. Coba niku nabi nomor loro lho. Lah Nabi Muhammad itu nabi nomor selawe. Diutus kali Gusti Allah pun kaping selawe. Di antara ribuan dan ratusan ribu nabi dan rasul. Dan niku sampeyan iso mbayangno. Nabi Adam itu keng langit. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Niku duwe anak niku pun beling, pun dablek. Pun lali akhirat. Apa meneh terusane? Nabi Idris niku nabi nomor kalih, gek nabi nomor loro. Jarak sekitar 1000 tahun. Niku pun mboten ngandel. Ala Idris, Idris padha ora tau weruh akhirat kok ajak-ajak ngono. Apa kowe tau ru akhirat? Ngoten niku. Nabi Idris mbendinten niku mumet ditakoni umate. Alah wong padha-padha ora weruh akhirat kok ngajak-ngajak. Ku nek ndi? Ono alah ning kono iku ndi? Sampai Nabi Idris niku saking kepengene weruh akhirat piye to? Mosok aku sing ngejak ning akhirat kok ya ora tau ru akhirat. Mila akhirnya Nabi Idris niku
nyuwun datang Gusti Allah, ya Allah kula pengen roh akhirat. Mbuh piye ceritane kok iso Nabi Idris niku suwe-suwe weruh malaikat. Nah, malaikat sing diincer kali Nabi Idris itu malaikat sing jaga srengenge. Begitu dulu malaikat sing jaga srengenge kroyengeten ngoten niku. Lah iku Nabi Idris. Matur dateng Allah, ya Allah sakno malaikat srengenge. Kringete kaya ngono. Mbok kula nyuwun paring ana adem. Malaikat srengenge niku paring ana adem. Seketika srengenge niku adem, srep. Lah Nabi Idris malaikat srengenge kaget dulu, ya Allah. Madungaren srengenge kok mboten panas. Ora wong didongakno nabiku jenenge Idris. Oh ngoten nggih ya Allah, nah, kapan-kapan kula cuti saged mboten. Cuti wihi kula tak cuti tak mudhun teng donya, tak nemoni Idris tak matur nuwun ya wis kono kapa. Akhirnya Nabi Idris diparani kali malaikat srengenge. Assalamualaikum ya Idris. Salam, lho iki sapa? Aku malaikat srengenge ya Idris lho. Sampe kok medhule ning srengengemu glundung piye? Ya mboten wong kula niki koordinatore mawon. Kanca kula tesih kathah. Oh berarti cerita malaikat akeh ngono. Ya ono. Sing penting aku arep matur nuwun sampean wis ndungakno aku srengenge wis gak panas. Nah berarti sing malaikat liyan-liyan niku ya akeh iku ya kancaku kabeh. Lah kowe kepengin petuk sapa? Lah kula niku kepengin petuk jenenge Izrail niku lho. Cek ngerti ceritane jare tukang jabut nyawa kula pengin petuk. Jare malaikat srengenge ya ora apa-apa wong iku ya kancaku ku tak wiane gampang. Warane ngoten. Akhire diwiatenan lho malaikat Izrail. Waktu itu di WA medun Nabi Idris wedi ni ora umum. Assalamualaikum. Salam dawelik ngono niku saking wedine kali malaikat Israil. Delok Nabi Idris wedi kali Israil, malaikat srengenge matur. Ya Israil, ojo galak-galak. Idris mono kancaku. Eh iki kancamu nang ngono gawe apa? Wingi cerita jari takoni umatnya tentang kowe sing jagian nyabut nyawa. Iya aku sing bagian jabut. Napa dhek pengin tak jabut nyawane? Eh omong dhewe akhire Nabi Idris matur. Iya Israil, aku pecik iso cerita aku jabuten nyawaku. Kira-kira piye to kok jarene kok wong mati iku mbok jabut. Ya kan turu tak jabut. Bet-bet. 10 menit dibalikno. Begitu 10 menit dibalekake Nabi Idris iku komplain, lho jare lara ya itu. Ya Israil. Kok iki gak? Ya ora wong kowe kancane kancaku aku kok ora penak. Lho dulu enake dadi kancane niku enake ngoten. Sampeyan ora perlu dadi bupati, sing penting kancane bupati. Sampeyan ora perlu dadi presiden, sing penting kancane presiden. Dene sampe. Lalu begitu urip meneh. Ya Idris, jadi nek wong mati ku po terus po kene sapa? Aku urip meneh nek sing mati po kene sapa? Lah sing mati ya sing dableg tak titipno kancaku Malik ngono. Sing apik tak titipno kancaku Ridwan. Aku dolan rono oleh ora. Ya oleh wong iku ya kancaku kok engko tak wiane gampang lah. Akhire teng neraka, suwe-suwe weruh neraka terus teng swarga bareng teng swarga enak tenan to iki to kampunge Mbak Buyut kowe. Ngene kok umat kurang andel lah aku setimbangane umat kurang andel rasa balik meneh aku. Lah mila Nabi Idris niku mboten wangsul malih. Parani malaikat Ridwan ya Idris bali oh. Inteni umatmu tur syarate mlebu kene iku kudu wis mati. Aku wis wingi. Gak percaya tak kok Israil 10 menit. Terus aku wis lewat neraka, wis wingi Shiratal Mustaqim tak lewati. Eh nek karepmu ngono ya wis. Akhire Nabi Idris sih mandek ning swarga. Dadi penghuni surga pertama panggone kono. Lah niki biyen niku tak kira dongeng. Wong niku teng kitab-kitabe wong Islam ora pati ana.
cerita ini kurang aneh. Ono ini kitab-kitabnya Bani Israel. Tapi niku sing akhirnya jelasaken dateng Al-Quran, antenipun ahlul kitab. Ahlul kitab teng Al-Quran ini lah enten tiga. Yahudi, Nasrani, kali Sobi'in. Lah, Sobi'in niku umatnya Nabi Idris. Saat ini kita sih enten nih teng sekitar Iran-Irak namanya Sobi'ah Mandaiyun. Lah mula umat Nabi Idris wong Nabi ini ora medun maneh, mula ora tau gelem melu nabi liyane. Ngenteni nabi ini sing kari ning akhirat sampai zaman Nabi Muhammad diarani Sobi'ain. Lah, sampean bayangno umat nabi nomor loro iki serangan ndel. Akhirat iki opo? Sampai akhirnya diutus malih nabi, malih nomor telu. Nuh. Umatnya Nabi Nuh itu tambah halal, ngentut itu meleding. Jadi kira-kira ilmu Nabi Nuh itu termasuk ilmu wong Jeporo. Gaya perahu, pertukangan. Soalnya apa? Akhirnya dikintir. No. Anaknya katut. Orang ngantil. Sama bayang, no. Anak Nabi, no. Nabi nomor telu. Nabi Hud, waduh mana umatnya wis ndablek. Nabi Soleh bahkan untone di belek karo umate. Nabi Lut malah tambah. Estuam sampai akhir ya ono menungso ngaku dadi Gusti Allah jenengane Namrud. Lah iku begitu. Namrud niki wis ketulungan ndableke ngaku dadi Gusti Allah. Sampai pengiran ini kaya apa sampai Nabi Ibrahim saat durungnya diutus jadi Nabi ini bingung apa ya mungkin Nabi kok rupanya pada aku tak jajal pelanin patungnya dipecel sampai bingung dan ini kalau awal dari kegelisahan tentang langit dan tentang pangeran akhirnya Nabi Idris lah timbangane jelas no mumet-mumet nang menungso bab pangeran wis aku tak lungo akhirnya Nabi Ibrahim lungo beto putrane kali beto garwane nopo sing dipadosi wis aku tak golek petilasane wong sing kawitan nyembah Gusti Allah menungso cek eling tinggalane Mbah Buyute cek ora lah lali. Nek ngene terus nggo wong iku buntet angger zaman angger waktu seluruh manusia pikirane ora iso diatur, ora iso dibalekno soal kehilangan sejarah kepaten obor. Mula ter Nabi Ibrahim matur wis ngene ae. Tak golekane ning ndi to petilasane manungsa kawitan sing nyembah Gusti Allah ini ndi? Jaluk petunjuk teng Allah. Ya Allah teng pundi? Waku akhirnya kepedhok niku. Tilasane pun ambruk, pun kurat karit niku, pun berserakan. Akhirnya ditoto malih kali Nabi Ibrahim kali jumeneng ya wis iki. Sing diarani kawitan tepanggonane wong nyembah Gusti Allah. Sing teng Al-Qur'an dipun sebat inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah wa hudan lil 'alamin. Sing akhir dijenengi Ka'bah niku. Ditata kali Nabi Ibrahim. Terus jumeneng nata niku Nabi Ibrahim jumeneng. Ndonga ampun ya Allah. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwatin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas thamarati la'allahum yashkurun. Lah, akhire donga sing ngoten niku wau agunge diabadikan kali Gusti Allah, cek menungso mboten kepaten obor bekas dongane Nabi Ibrahim. Sukune Nabi Ibrahim kang nyitak teng watu diabadikan naminipun makom Ibrahim. Terus panggilane Nabi Ismail klekaran ngrewangi bapak neng nopo mawon dateng urusan bangun malih Ka'bah.
Mekah ditengeri naminipun Khidir Ismail. Ngantos akhirnya Siti Hajar ingkang mados toyo panggonan petilasan mloya mlayunipun dipun tengeri naminipun Safa Marwah. Uang wis ora mikir makame Nabi Ibrahim kuburane nendi sing dielingi ling petilasane Nabi Ibrahim. Uang wis ora mikir wis nendi lah mbuh kuburane Nabi Ismail sing dielingi ling Khidir Ismail. Sampeyan ora dikongkon goleki makame Siti Hajar nendi. Pokoke aja lali petilasane Safa Marwah. Lama nu jemikir, sebab aku nu petilasan yang nu orang ada tak mikir Nabi Adam ni kuburannya nanti. Pokoknya sing penting sing boh eling elingi petue Nabi Adam kali Siti Hawa panggenan ni pun nami ni pun Jabal Roh Rohmah. Perwatan ni aku menungso temu temoto. Soalnya terus Nabi Ibrahim gak ada putra kali nami ni pun Ishak kali Ismail. Sing Ishak enggak ada putra Yakub. Nah, Yakub niku nami liyane niku Israil. Lah mula terus akhirnya Nabi Yakub duwe anak 12 dikenal Bani Israil. Lah ket niku sedaya nabi terus king Bani Israil ngelingno menungso. Niku akhirnya sejarah kenabian mboten ilang soalnya petilasane terjaga. Oh areng ngoten niku lembe wong pangeran. Ya menang sak senenge wong Gusti Allah kok diatur. Ngerti-ngerti. Utus nabi terakhir niku mboten saking Bani Isra. Bani Israil. Bae ngriki. Jare Bani Israil wah bas. Tak cocok nabi kok ora Bani Israil mau sing wong Mekah ora kenal ora ngandel apa ya tumon nabi kok ora Bani Israil dadi lucu kuwi sing Bani Israil niku ora gelem ana nabi kok ora Bani Israil ora ganteng ra masuk jarene wong Jepara iki lah nabi kok ora Bani Israil ora masuk. Jare wong Arab. Apa ya tumon? Nabi kok teko Arab mulo. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. So kaummu, kaum Arab. Dadi nabi sing Bani Israil yo mah nabi. Ora teko trah elit. Ngoten iki ta nggih. Lah sale Bani Israil niku Siti Sarah. Tapi Nabi Ibrahim ini di garwa Siti Sarah. Siti Sarah ini ratu, rojo. Jadi anak turunnya ya top-top, anak terah ratu. Lah sing saking Nabi Ismail ini saking Siti Hajar. Siti Hajar ini ku afro, kulit hitam. Ini ku rewangi. Terah babu jadi ini. Wah ini menang-menangan. Mula sampe ni hati-hati tenan. Nabi ni ku, wong nopo penerusé nabi nopo nabi ni penuh dinamika. Jadi sampean kadang ya, jadi wong delok cah cilik sing hati-hati. Karena anak kecil itu penuh rahasia. Benar. So apa sing bayang no, bocah cilik anak itu kan gawe patung, jadi nabi, Nabi Ibrahim. Bocah cilik kentir ning kali jenengane Musa dadi nabi. Bocah cilik nang di bapak dadi nabi. Nabi Muhammad bocah yatim ora anu, ora biasane nabi dadi nabi. Ono sampean kudu rada ati-ati karo cah semini-mini iki. Ora ono sing ngerti iso dadi apa lho bocah ngene iki sampean. Sampeyan ojo mbayangno. Ora ngerti sing sampe nang kremi niku sesuk dadi apa kok dadi ora ngerti. Mulane aja galak-galak karo cah cilik, engko nang eling terus tekan tuwek. Dilalah sesuk dadi bupati.
Sapa sing bayangno Pak Jokowi itu dadi presiden? Ndang tau. Lho, lho penuh dinamika. Makane laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Iki ora mungkin ah. Wah, wah Arab kok dadi nabi. Sing Bani Israil ya mau nabi kok ora Bani Israil teko trah, ora gede. Lho ngono mlane. Ta opo? Turunane sapa? Arep gawe pondok pesantren. Ya ono kuwi. Kadang ngoten niku. Walah turunan apa ngono kok dadi bupati barang. Bareng atase ngono tok. Pelajaran besar. Wong Arab ora ngandel, wong Bani Israil gak trimo. Tapi nabi pancen citaan nabi, ya ampun. Langsung Azizun 'alaihi ma'anitum harizun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Yes, dengan penuh semangat, penuh kasih sayang, penuh harap supaya napa menungso selamat ngono ta. Dene kok gak ngandel, ya wis. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil. Adin dene kok gak ngandel ya wis ben karepmu. Mulane Kanjeng Nabi mung distempel Allah wahdahu la syarikalah. Tawajjah haitsu syi' fa innahu man fa innaka man surun. Mulane sampeyan dadi kiai bareng yo coba dek. Glo-glo dene ndablek ya wis ta. Ora ada dak iki wis tak ulang kok dadi eleh wong anake Nabi sik mbeling kok. Wis dongakno sesuk husnul khotimah. Dongakno. Beri umlan nabi. Akhirnya nabi ya. Nyek karo Mekah. Ya apa mat mat. Onggo dhewe ayo. Ulang-ulang barang. Lalu umlan kadang itu. Wong nabi itu tonggone gak ngandel. Mula pewarisi nabi itu kadang ya tonggone dhewe ya ora ngandel. Mlakno kiai itu nek tonggone dhewe ra patek mantep. Sampai nekak Nokia iko Jogja. Lagi di padahal sing disampai Nokia iyo podo kape ora ono sing bido. Wong kita pe podo. Cuman bentuk suarane wong sing siji. Beda. Emang cuma wong Quran iyo neng dia siku. Lengge. Sing disampaikan kiai biyen ya iku sing disampaikan nabi ya apa sampean delok sing disampaikan nabi disampaikan kiai iku padha nabi diulang selamete manungsa niku krana iman krana Islam krana ihsan mahwal iman padha kabeh kiai dhewe mesti antuk minabilahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi wal yaumil akhir wa bil qadri khairi wa syarri min Allah taala. Mahwal Islam anta syahada an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah wa tuqimus salata wa tu'tiz zakata wa tasum ramadhana wa tahajjal baiti man istata'a ilaihi sabila. Iku kabeh iman Allah malaikat ya malaikat ya kono sing salin padha. Lah, wa kutubihi padha, wa rasulihi wis padha. Wali omel akhir kiamat ya podo, pesten ape elek kok Gusti Allah podo. Tapi panjenengan ngono iku melo gaya kawitan. Jadi iku sing kira-kira sampe saiki sik podo. Antarane nabi kali pewarise niku. Nanti jarang kiai asli ngono jarang. Nabi teng Mekah ditolak, tapi begitu teng Madinah ditompo. Mulane wong sakniki dikiyaeni wong desane dhewe. Ya ora patek percaya. Allah. Kadang utang rokok ae kok ngono. Nggih mboten. Wis ngono niku mulane laqad ja'akum rasulun min anfusikum ya kapan. Apa? Lemat mate cerine bujala bula abi ngono. Mulane asline padha sing tak tuturno kali kiai sing nuturno sami mawon. Apine sing nutur kiai Jogja wah rada mantep. Teng Jogja, ya dituturi wong Jepara, wong Jawa mawon. Tenan lungge.
Lha sing ngoten niku wis lumrah pancen niku. Niku carane ngono lakone Kanjeng Nabi. Dadi nek wong Islam isih model kaya ngoten niku, berarti wong Islam iki isih genah, isih ditunggoni Kanjeng Nabi. Ngene-ngene. Dadi ora cukup. Wong Jepara. Wong kiai ne teko Demak. Wong Demak kiai ne kok Jepara. Wong Jepara. Tapi sak niki mlane kiai ku ya kaya Ka'bah, bener-bener kaya Ka'bah. Sing adoh mara, sing cerak ora mara. Ora mara. Betul lha. Endi? Wong kiai ne tanggane lho ampun, ngono golek suwuk nang Jogja. Lha niku panjenengane. La ilaha illallah. Kadang ngene ya. Ana. Danyange gak tau diparani. Makame ning dudu diparani, makame mbale dhewe ning kampung gak diparani. Iku panjenengane kelakuane ngono ki biyen. Dadi ora model anyar, model lawas iki. Nggih, wong Mekah lho karo petilasane Kanjeng Nabi, mbok masyaallah go wedi ngira umum bekas perang diuruk apa diuruk. Wong api sing awak dhewe wadeng ya Allah, duwe rambuté Nabi keliling sampe kaya ngono. Wong cetnya iki duwe gelasé Nabi sing tau damel ngunjuk mawon niku diarak keliling. Sing ning Mekah dinteki. Ka'bah gak tau didelok wong ning arepe omah. Awak dhewe sampe putune Ka'bah tewemplekno ning tembok-tembok. Ngono sampe dadi partai. Ya saking ngomongne sampe tawur perkarane mbelani gambar. Ah, iki iki ngoten iki sami. Dadi min anfusikum itu mboten sederhana rumiyin. Kuwi itu bener-bener terwariskan bahkan sampe dina iki. Dunia mental lah. Mana? Lo kaya tadi dah timbal dah zaman aja kumun. Para kiai aja kaget dah yo cah. Aulang ya mono ya men aku pidato gak dirungokno. Padahal pidato ni yo podo ae. Tapi nek pidato ni kon jopo. Masya Allah, li ngenteni mbok sampe jam 12. Dinteni. Lengono. Iku wis kendhiyen, ngoten niku urung kendhiyen. Wis ora wong saiki tok. Dadi mulakno nek pengajian men tekakno kiai kok adoh. Tapi bagian bungkus mayit ya kiai kene. Dadi pancen ngono. Ngono ku bungkus bagian ngedusi ya tetep kiai kene. Tapi ngono la ilaha illallah. Kiai adoh nek teko degan ditokno. Kopi tokno, ngombe tokno, sangoni pakeh meneh sangone kiai tonggone iki ya Allah kadang listrik gak iso mbayar lho gak ono sing mbayari lha mbok ngono ku diopeni rek ngono sing bakan ngkremi ndokmu iku ya kiai kene kok sing ngulang salat ya kiai kene sing sampean nggo sembahyang Fatihah mendina iku ulangane kiai-kiai kene iki. Ngene aku teko sawambe dihoyok yo pengen salaman. Kiai kene liwat. Kelakuane wong kene ngono. Engge bener. Engge iku lakon jejakku rusulun min au fusikum. Lha ra wong kene. Lho, tapi iku wis kebiyen. Dadi jenengan wis aja keloro-loro lah ya ya aku sing ngulang ngaji anake dampare cuklek nek aku dhewe gak mikir ya gak sing mikir omahe nggo mulang TP kene bocor ya gak melu mikir gak mikir lha ngene iki piye amplope 30.000 ngono sampe ditokno lah amplope 30.000 bayar SPP nunggak. Lha tapi ngoten niku mbiyen. Milakno sampean ngono kuwi ana. Laqad ja'akum rasulun min a. Wis mau bangsamu. Wah, bareng ngono iku nabi niku. Ulangane niku pancen ngulang nang akhirat. Lah akhirat itu universal, padha kabeh.
mulai ulangannya itu yo rada angel. Dipahami kan wong Mekah ngono ku yo angel. Wis ora patek dindel, ulangannya angel. Padahal gawa mukjizat lho ya. Napa meneh ki ae sektiga? Ora patek ni duwe. Nah. Brai. Biyen ngono kiai numpak sepeda ontel lan wah topi wali. Saiki kiai wis sepeda lan kere. Ngono ya. Model anyar jan iki menungso anyar. Iki beten. Lho, ora lu pancen. Aja didelok wong sing diulangno iku apa? Wong tugase ulama yo ngulang. Nerusno ulangane Nabi. Wadifahipun ngulang sing diulangno iku piye carane menungso selamat saka donya nang akhirat cuman sebab kiai niku ngurusi umat cek selamat nang donya. Nah iku mulo kiai koncone kudu akeh soalé napa menungso selamat nang donya krana sholat, tapi sholat neng dunia ini ku koncone kali tutup aurat wong sholat rasa nih rangan ku tutup aurat nih ku kanggo kain mulo kiai ku tu kenal karo sing duwe pabrik kain do sholat nih wudu nih ku ngangge napa ngangge banyu sana nih banyu diurus kali sanyo kali pi pipo lah sing urusane kali pipo niku Mas Pion. Lah mulo kiai aku tuh kenal Cino. Kali Cino iki sing ngurus sanyo karo pipo. Lumayan aku tuh ngerti. Kiai mulang haji iki numpak pesawat. Sing ngurus pesawat niku wong Yahudi. Mulo masih sampean gak kenal ojo dek kepengin bendino pateni Yahudi mati gak gawe pesawat zaman lungo haji nglangi. Lho, dipikir ngene iki. Lha mulo Kanjeng Nabi niku rumiyin ya Allah bolone akeh. Bolone kata Kanjeng Nabi niku. Banu kunaiko, Banu Nadir kulo yo rukun. Lakum dinukum. Wali dilu Kanjeng Nabi soal donya. Ajis pas gak duwe, gak dekno klambi nanggone wong Yahudi. Yaudi, Kanjeng Nabi rukun bare wong pancene ning donya lah ning donya iku ya ana bodho ana pinter. Mula Kanjeng Nabi nek sing ngulang sing pinter ya cara pinter, ngulang sing bodho ya cara bodho. Pancen ulangane angel Nabi niku kanggene wong Mekah kan angel. Wong Mekah niku Nabi apa Gusti Allah akeh diulangi Gusti Allah siji. Patunge ana diulangi patung ora ana. Oh, wis ngerti Mekah niku banyu angel kongkon wudu. Lho kan angel to ulangane. Wis ngono banyu angel diombe wae angel kongkon tahaj, dikongkon jinabat. Padahal jinabate wong Mekah iso mengi ping 8. Panas entang-entang malah dikongkon poso. Panganan angel kongkon zakat. Dadi wong arep ulangan apa to ora cocok belas rius telek opo iki. Ora masuk blas iki ulangane menane tolah. Lah niku lho mulo Nabi iki ngulang wong menungso sing dimong iku pancen beda-beda. Wong kadar akale beda. Mulo akhire sing pinter ya dulang cara pinter kaya Sayyidina Ali ngene ya Ali salat sing khusyuk ya. Engko nek salatmu khusyuk milih serbanku sing ijo apa sing ireng. Allahu akbar. Salawat. Sing dili sing ijo yang Nabi. Alah ra khusyuk eh. Bar sholat persis kok langsung iling ijo. Berarti kita mau mikir ijo nggih, baleni. Allahu akbar. Balak-balik isi ijo mawon sampai akhir Sayyidina Ali niku dipanah sikile iku ora kroso. Nah sing liyane mumpanje akale gak gaduh Allahu akbar. Gusti Allah kita ora. Ora ya. Rusak-rusak neng buri saking angele biasanya ono patunge akhir sampai diulangi kang solu kamar wa itu muni usolli sembayang aku yang dulu enggi jeng Nabi pun nyuntuk tapi angel Gusti Allah kak ketok
komplain akhirnya matur teng Allah terus diulangi oleh malaikat Jibril ini lho mahwal ihsan anta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu ya rabb wis pokoke ibadah oh sing penting kowe iki rumangsa perlu Gusti Allah dene kok ora weru yakin kowe kudu yakin nek lagi diawasi Gusti Allah. Oh ngoten tok. Lah nek ngoten tok ki saged tapi gampil. Berarti sing penting rumangsa weruh Allah. Dene kok gak ketok, sing penting rumangsa diawasi Gusti Allah. Nek ngoten saged-saged. Allahu akbar. Coba didelok Gusti Allah. Lho akhire isa. Wah, iki mau. Berarti kudu gretek-gretek. Ya Allah, kudanan. Gabahku. Lho oleh sampean lho pancene wis dirungokno tenanan ya ora krungu pangeran. Tapi aja lali lagi diawasi Gusti Allah. Mulo krungu gabaku danan oleh sing gak oleh mlayu ngangkat gabah. Lamun kepeksa ngangkat gabah engko dibaleni meneh. Lho kemo ini wajah tu wajah. Bareng melek dadane weru ruku bolong. Berukoe bolong. Oleh sampean delok ruku bolong kita awal sampai akhir tapi ojo lali lagi diawasi Gusti Allah. Mula weruh ruku bolong hukume oleh sing ra oleh dicunyuk-nyuk. Lah niku mboten oleh. Wah, iki mau ngerti-ngerti ana ting-ting bakso. Oleh sampean mikir delok ruku ya Allah bakso ora mau-mau to saiki kene. Ruku isih krungu bakso. Oleh tapi ojo lali sampean diawasi Gusti Allah mulung rungokno bakso oleh sing mboten oleh niku pesen rong mangkok Pak. Nah niku mboten oleh. Lho akhir sing pinter ya iso salat, sing bodho ya iso salat. Nabi wis kaotik jelasno aku iki bangsamu rasul. Tapi dihasilkan dengan tindakan-tindakan. Tapi ngomong wong ya macam-macam. Ana sing mendino petuk ya biasa assalamualaikum ya Rasulullah assalamualaikum. Nah sing ora tau petuk yo kangen wong nabi madoh kok kampung moro yang nabi kangen yang nabi kangen aku nggih rencang kula sauban niku kangen pun seminggu medun 3 kilo yang nabi saking kangene kula nggih kangen tapi wong kula niku seniman yang nabi kangen nggih kula menulis puisi sajak cinta untukmu ya Rasul. Sing siji kula nggih jeneng Nabi kula nggih nulis lan di jeneng Nabi. Akhire sing siji aku sik ya Kang ya. Ya. Assalamualaikum salamualaika zainal anbiya'i. Assalamualaikum. Sing siji anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nur anta gzirun wa ghali anta mizbaqus dur. Wes, matur nuwun ya, serbanku PN. Jenenge cah desa diparingi serban ya saking senenge keliling kampung. Ye. Dadi nek saiki ana wong selawatan nganggo ye iku ya ana tau biyen zaman Nabi, cah duwe iso kangen karo Kanjeng Nabi. Ya uber karo sahabat liyane. Akhire dhek ngaku, aku iki gak nyolong, Kang. Aku mau ngelem nabi gak nesu tapi aku malah dikek iki. Ono ta? Iya tenan niku. Nek gak percaya sesuk sampean naik moro rene ayo moro. Kampung ya, kira kampung sesuke moro. Terus terbangan tang tung ono sing go kendang go weduf niku tang tung. Sahabat Ali mlebu, sahabat Usman mlebu, rame teng mriku dadakan sahabat Umar mlebu nesu kendange dibanting bek. Mula no sing ngaram no terbangan soalnya Sayyidina Umar banting kendang loh ini mulu sing buri-buri hati-hati sama ya haram ya soalnya Sayyidina Umar banting kendang loh dihiling-hiling kok bisa terbangan tangtung berbagai kuping gak oleh Sayyidina Umar banting kendang loh tapi kan kini ahli sunnah wal jamaah Sayyidina Umar banting kendang, tapi ning kono pasiku kan ana telu sing oleh. Siji Nabi, sahabat Ali, sahabat Utsman. Ya di voting 3-1. Siji ra oleh, telu oleh, ora apa-apa mulane terbangan. Ya ngono lho Kang. Lho asu.
Nah, Sayyidina Umar banting kendang nopo? Soalnya Sayyidina Umar ora seneng nyanyi. Nyanyian wonge keras, wonge galak. Nek maca Quran lurus. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoten. Sayyidina Umar sing alus-alus Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman. Bismillahirrahmanirrahim. Lho kok lapa muni Allah mau kok ora? Lho berarti sampean ra cocok karo sing galak-galak ngoten niku. Mulane FPI ra patek payu wong sampean ra seneng galak-galak. Lha ya ngoten iki ulang. Lah akhirnya setelah proses ini Kanjeng Nabi mulang, tapi seiring waktu karena Kanjeng Nabi niki nabi terakhir nggih. Mula Kanjeng Nabi umat e ditarik mundur. Tarik ke belakang. Ojo lali aku iki mek penerus. Aku iki mek penutupe para nabi. Aku iki dudu nabi kawitan. Lah mula supaya gak lali kene Kanjeng Nabi ku nabi terakhir, mula umat e ditarik mundur. Kenging napa? Aja lali jejak-jejak masalah. Masalah lalu mula balik maneh diulangi bab Masjidil Haram, bab Ka'bah, bab makom Ibrahim, bab Khidir Ismail, bab Safa Marwah, Jamarat Ula Wusta Aqabah, bab Jabal Roh Rohmah, sampai didadekno syariat kali Allah cek gak kepaten obor lho. Nah nek sampean gak kepaten obor weruh jejak-jejaknya aja lali dongakno walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman mulo kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Wong Islam umat Kanjeng Nabi ora entuk lali dan ora entuk ora ndongakno. Mulane nek iso budal rono paranono setahun pisan jenenge ibadah haji ning bayare larang antrine suwe. Mula ya isi debi-debi sowan nang Kanjeng Nabi budal umroh. Pemene sing dablek-dablek iku sregep umroh. Sowan Nabi. Kaya mbiyen wong sing dablek-dablek lak sowan Nabi. Yang Nabi kula mboten kenal pangeran yang Nabi. Mbok nyuwun tulung didongakno. Saluki sepuro teng Gusti Allah wong kula niku mboten petepang pangeran, setepang kan penjenengan. Nabi waktu niku yo apa iso? Aku ndongakno wong-wong e matur teng Allah ya Allah. Niku umat kula niku nyuwun lantaran dateng kula. Kengen njaluk ning ngapura sebab rumangsa gak kenal. Dijawab kali Allah. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfirallahumur rasul la wajadullah tawwabar rahim. Rahimane ana umatmu sing gablek. Teko ning nggonamu njalukke nyuwun dijalukke ngapura nang aku. Kok mbok jalukke ngapura yekti tak trimo tobat tobate. Aliku tawasul niku lewat Kanjeng Nabi. Lah mulane sementara sowan Nabi dalam keadaan hidup maupun sedo niku derajate padha. Mula mumpung sampean nek misale dhuwit budhal loro rono, sowan Nabi njaluk ngapura dateng Gusti Allah. Lha niku lho ana wong mrono bolak-balik umroh kaya itiran. Ora apa-apa. Sowan Nabi bar dosa mlayu rono meneh. Jadi, nah saya sampune Nabi, ya saya sampune Nabi. Islam ini kan meng ditunggoni Nabi mek 12 tahun. Lah Nabi nunggoni umat ini gue gimana tentang meriki kang. Lah nunggoni kita teng Mekah kalau teng Madi, Madi. Nah sing ditunggoni ini gue ya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, ngoten niku. Butuh nenten kok sok apa tuh jenengane Pak Ijan, nunggu butuh nenten. Nggih. Suminto ngono nggih mboten nenten.
Prabowo ngono ya. SBY ngono ya gak ono. Jokowi ngono ya ora. Lho lha. Lha lha. Joni ini ngene. Lho. Sementara awak dhewe iki wong Indonesia. Lah jarak antara Indonesia kali mriko niku sekitar 9 jam numpak pesawat, waktunipun sekitar 1500 tahun. Nabi mawon nunggoni umat mung 22 tahun. Berarti lumrahe menungso nunggoni umat niku sekitar 30 tahun. Niku gek pinter umur 20 mulai nunggoni menungso, umur 30. Umur 30 nunggoni menungso tekan umur 70 berarti tekan 30 ta. Tahun ini kok umur dawa nunggoni tekan umur 80 berarti sekitar umur seket. Lah seket niku mawon nek 1500 tahun niku lek dijejer menungso berarti onten pinten? 1500 niku. Enten 30 wong. Untuk sampai kepada kita, guna apa? Dadi trafone sing mutasil tekan Kanjeng Nabi. Mulakno ana jenengane ahli sunnah wal jamaah. Runtutan uang iso petuk nabi melalui sanad guru sing umure ya gak patek dawa. Lah niku, lah mula uang nek peringatan Maulid kene iku suwi-suwi ya paham. Oh iya, ana umat nabi kene murite ki ya, ya dayane ya gak patek padha. Nek 5 karo 6 rukun iman, rukun islame padha. Tapi salate yo gayane ora apa. Padha. Nah umate nabi sing zaman sahabat diundang salat dhuwur. Allahu akbar, ismara. Murid kiai teng mriki diundang salat dhuwur 11:30 ya ning sawah. Mulet subuh yo mengkurep. Sampai akhirnya salat dhuwur mundur 2:30. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ono siji tok sing teko ning masjid rek krepek. Ya ini pegel ngenteni tombo ati. Wong wis pegel nambani atine dhewe. Warung wis kemekelen gak teko-teko baru kiyane nesu. Diurugi anjang ajeng gak jero antal teko. Ya Pak. Aman iso bayangno. Lha mlane menuju salate padha. Tutup aurate biyen ya padha. Nabi jubah wali teng mriki ya jubahan, cuman jubah teng mriki gak iso dienggo nandur pari. Akhirnya jubah sebagai klambi syar'i diketok-ketokane syar'i jenengane sar'un. Wong ratu grup ain duwene monggo bothong sar'un dadi sarung. Mulane saiki sampean ora usah ribut. Cingkrang apa dawa wong nek sarung iku enteng, nek pengin cingkrang lintingen sing dhuwur, nek pengin mlotrok ya lintingen sing rada en ndek luwe nak. Muridé nabi diulang zikir meneng ngene atine teng Gusti Allah. Dene muridé ulama jak zikir meneng itu. Mulakno gedhek-gedhek ngene lho. Lah niku namine ahli sunnah wal jamaah. Lah sampeyan ojo terus kudu ngene. Persis nabi ya kae iso nabi iki sahabat iki wong Arab. Nek dahar nganggo driji tiga, wong sing didahar kurma kali roti. Lha tekan mriki, sayur sing didahar, soto driji telu ya gocar ka. Ah, jadi mulu dak usah terlalu banyak memperdebatkan. Iki zaman nabi ngene ka. Lho. Lah dhewe iki murid kiai ning kene kiai NU, melu kiai Hasyim. Kiai Hasyim derek kiai Asy'ari mondok ngene ya Khalil mondok ngene ya Saleh. Derek Kiai Asy'ari, derek Kiai Khairon Purwodadi, derek Kiai Abdul Wahid Solo Tigo, derek Kiai Abdul Halim Boyolali, muridipun Kiai Sufyan Tuban, muridipun Kiai Jabar Tuban, muridipun Pak Abdurrahman Lasem,
muridipun Mbah Cokrojoyo Sunan, muridipun Mbah Abdul Halim Benowo, muridipun Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng, muridipun Sunan Kalijogo, muridipun Sunan Ampel, muridipun Sunan Bonang, muridipun Sunan Ampel, muridipun Mbah Ibrahim Asmorokondi, muridipun Syekh Jumadil Kubro, muridipun Syekh Muhammad, muridipun Syekh Ahmad Jalaluddin, muridipun Syekh Abdul Malik, muridipun Syekh muridipun Sayyid Abdul Malik, muridipun Sayyid Alawi Amil Faqih, muridipun Sayyid Ahmad Sohib Mirbat, muridipun Sayyid Ali Khalil Qasam, muridipun Sayyid Alwi, muridipun Sayyid Muhammad, muridipun Sayyid Alwi, muridipun Sayyid Ubaidillah, muridipun Sayyid Ahmad Al-Muhajir, muridipun Sayyid Isa An-Naqib, muridipun Sayyid Muhammad, muridipun Sayyid Ali Uraidi, muridipun Sayyid Ja'far Shiddiq, muridipun Sayyid Baqir, muridipun Sayyid Ali Zainal Abidin, muridipun Sayyidina Hasan Husain, muridipun Sayyidina Ali, laiki sing dulang langsung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh jenenge ahli sunnah wal jamaah. Mula ngene, lemlan dhewe ya kudu ngeling ngoten lho. Tilas-tilase niki saka sapa piye? Ngerti kira. Lah mulane dhewe alhamdulillah duwe. Petilasane terus biyen niku danyang. Danyange desa Bandung Rejo. Kan? Dukuh Parimono. Nek Parimini pun cek luwe Pak panene cek cepet. Parimini. Nek Mono kan gede. Dan duwe danyang. Karena semua pasti punya asal usul. Parimono oh panene mrono-mrono dan dadi anu drep. Usah dian katok. Sampean sing biyen nyawi nyapa janjine aku kaya katok iki. Pantes dadi ngaji katok. Rabi mawon adol katok. Lah iya nek gak didol katok ya kan rabi. Lah mulane niku sedaya. Niku. Nah, sementara wong Jawa biyen sadurunge Islam dugi niku gimpun gadah peradaban menjaga nama baik leluhur mikul dhuwur mendem jer wis duwe. Lah cuman wong Jawa biyen niku nek ngarani Mbah Buyute niku dang hyang. Basa Jawa dang hyang niku. Wong tuwek niku dang hyang. Mula buntute tok dijiku dadi eyang. Eyang kakung, eyang putri. Lah nek bleset ya dadi danyang niku. Terhadap para danghyang biyen niku anak putu niku apa-apa ditakokno. Nek ditakokno dijawab kudu diestokaken. Ngestokaken dawuhipun para danghyang naminipun dawuh ingkang dipun pundi-pundi. Sebab dawuhipun dipun pundi-pundi, mulut para danghyang diarani pepunden, omahe diarani pun kunden. Iku basa Jawa, dadi aja dikira iku omah demit ngono ora. Omahe Mbah Bu, setahun pisan anak putu wangsul sing lunga ado-ado wong panganane entek merantau dodol kathok ibarate. Lah niku wangsul setahun pisan kangen gak noleh-oleh. Nek Mbah Buyute dang yang isih urip ya diparingke teng sing urip, nek pun mati ya disembayangi. Lah tekane anak putu ngurmati para leluhur niku namine upacara srodo. Sebab srodo dilakoni mulo ana istilah nyadran. Lah Islam teko ya padha waladzina ja'u mim ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wong Islam ya padha celali mbah buyutmu. Cuman wong Islam niku golekane gampang soal mati ne dikubur dadi ana kuburane fazuruha ziyarah. Terus dikandani mbah buyutmu iki rung mati sik urip bal akhyaun inda rabbihim. Bal akhyaun walakin la yas'urun mulo ila ruhi ila hadra hadrati nek sing wong para danyang merui kaki danyang nini danyang nek wong Islam ila ruhi ila hadrati. Nah wong Islam yang ngulangi wong mati mu gak ono panganan sing akeh. Mula nek ono sing sedo khol ngeten iki gawakno panganan sing akeh. Ning wong Islam panganan dhewe supaya dadi sedekah. Akhire srodo nyadran klebon istilah sedekahan. Mula biyen diarani sedekahan berhubung sing disedekahin niku wis mati ning jero bumi mula ana istilah sedekah bu
bumi. Nah, berhubung kiai ini niku anggere ana panganan teko dungane Allah mabarik lana, burak-barik, mula ana sing ngarani barian. Nah. Lho Jawa kan ngono tekak-tekek, tatet-tatet, pentet, cak-cek. Lah iki anggere ana kebarik terus lu mabarik, burak-barik mula diarani barian. Ini lagi dinung lagi kadang ya. Oh waduh, musrik. Lungkur sih aja musrik kok. Dan ini mulai orang Jawa itu kalau tilase. Ada yang ngarani iki makam, ada yang ngarani iki makam. Syukur meroh makam ini, kalau makam ini meroh petilasan. Petilasane mulai ada yang ingin ada cerita. Petilasane ratu kali nyamat ini. Anu, ya ini kuwi kuburane canda nono. Nek katok kuburane petilasane topo iki mbiyen ya golek ana. Wong wedok wani topo kaya ngono dendam untuk apa? Matine bojone kudu tiba. Bales ngono macam-macam karo wedok kali nyamat. Belain wong lanang-lanang iki kalah kabeh. Belane wong kene wong lanang iki kalahan wedoke menah. Menang. Hehehe. Guyune sampean kok menegaskan kebenaran. Lah kene mlane wong Jawa niku ki makame petilasane. Akhirnya iku diopeni kabeh. Akhirnya wong Jawa tidak pernah kehilangan arah, ora tau kepaten obor ngene diperingeti apa diperingeti. Untuk mengingat karena menungso butuh ingatan, butuh simbol. Akhirnya ora ono sing kelalen, satu pun tidak ada yang kehilangan. Isra Mi'raj diperingeti, Hijriyah diperingeti, Mulutan diperingeti, Sadranan semua bahkan sepanjang tahun ini wong Jawa full time school ibaratnya itu, full time peringatan. Gak tahu leren. Blas gak tahu leren. Iki delok kasih iku rejepan, iki bar Mulutan iku rampung rejepan. Ben? Lah ya NU tok ngono iku. Lan NU iru kon. Indonesia ra ning NU cerai berai. Dan niku mulane. Yang akhirnya kita bisa merasakan hari ini betapa wong Islam ning donya niku paling riang gembira wong Indonesia. Lha ngene iki peringatan ini masih bakul kacang ya payu kacange. Bakul soto ya payu sotone. Dan kita bisa lihat hasilnya. Sak mantune Kanjeng Nabi nunggoni umat di Kanjeng Nabi Seto, Islam bergerak ke seluruh dunia. Ada yang bergerak ke Afrika, ada yang bergerak ke Cina, ada yang bergerak ke Rusia, ada yang bergerak ke Eropa. Seluruh pergerakan Islam berhenti, macet. Sing ning Rusia ya macet, sing ning Cina macet, sing ning Eropa macet, sing ning Afrika ya semek ngono iku tok. Tapi yang ke Indonesia berubah tumbuh subur menjadi gerakan muslim terkuat di dunia, adanya hanya di Indonesia. Lagi yang ini, lagi mulai apa nih? Jauh heran. Makanya sing anyar-anyar teko, sing ngulangi ora patek rukun, ojo ditutno. Ndungo ijen-ijen, ojo ditutno. Mangan tumpeng bid'ah, ojo ditutno. Ana wong mati terus ora ketanggone ra kumpul, ojo ditutno. Ajaran seperti itu sudah membuat kekacauan di beberapa negara karena ora ono kerukunan. Lha nek kiai itu berukun. Syukuran rukun itu aja. Sampai saat ini makanya kebanggaan kita ini menjadi orang Indonesia ditunggoni para kiai. Ya wong panjenengan awake dhewe iki kelas al ulama warasatul anbiya ya wis ikhlas sampai tunggoni kiai ini desa-desa. Kadang kiai ini ya utang rokok, kadang nopo ya sing ikhlas. Saat ini ke atas yang buatan ikhlas ditunggoni kiai, kepingin langsung ditunggoni Kanjeng Nabi, mari kembali pada Quran Sunnah. Ada iki wayahe melu madhab, wayahe melu ulama, ngono iku sing gak iso, harus langsung ikut Kanjeng Nabi. Mledhok konslet iki ya perkara ini, iki wong kelas ulama kok iso njaluk ditunggoni kelas Nabi. Kene bejo ditunggoni petilasan ini wis gelem ngaji, wis rukun. Lah, wong Mekah tunggoni. Ngono, tukang terbang ngono wis
wis rukun, padahal sing nerbang ki ra serius balas ngantuk. Iya lho, aku delok rupamu wis apal. Padahal iki urusan nang akhirat iki urusane mung karo salat. Selawat. Donga sakjane iki trontone sing ngangkat iku salat. Selawat. Wong selawat niku yusalluna mudhore. Tenan bocah selawat nang ngantuan kuwi tak tuapuki wing ngono kene. Ngangkut dongane wong semene. Hanabe. Ora tuwa nyukupan kala-kala sampeyan. Wong sampeyan niku sing bagian ngangkut dongane wong semene. Iku selawat. Lah selawatan ra tau jajal selawatan serius yo ngene iki. Yen selawatane capo-capo saiki kan ra ono sing serius. Selawatan yang ngarepe menungso tok ra serius. Wong Kanjeng Nabi ku rahmatal lil alamin. Sing kepengin krungu selawate ora menungso tok. Masih jin kedruwo yo pengin krungu selawat. Sampeyan selawatan gon sing paling angker ngono. Aja ning ngarepe menungso. Biasa selawatan ini. Boleh kon sing paling angker apa ning makame Mbah Wali nyamplungan ning dhuwur kono. Budal ning Karimun sak grup nang tengah wengi terbangan ning makam kono. Lah iku kok ado metu. Lah ngene masih kedruwo ya pengen krungu selawatan. Engko masih uwit uba-uba ngene munyuk moro. Lho aku wis ngalami biyen ngono iku. Zaman saumuran kaya ngene iki. Nah kok ora kok sing kedruwone metu asalamualaikum ojo mlayu. Biasane ngono ku nggowo. Kang terbangmu kok elek. Aku duwe terbang apik. Nah, berhubung sampean kudu dikeki terbang kok ana sampean tutuk ning Jepara krungu tekan Sura. Oh iya, lha iku mlarung biyen iku duwe jimat. Sampeyan ora tau nyaca. Selawatane ora diundang wong ora selawatan. Kecal. Ya. Ndi wedan? Ngono, jajal nom-noman. Selawatane ditirakati pendange tutuk di hadapan makhluk dunia lain astral. Jadi kalau terbangan itu orang yang ngarepe menungso, petang puluh siji dino terbangan yang tengah laut, ular ruh iwak mumbul-mumbul sampai akhirnya yakin selawatan ini tenanan. Jadi orang kok selawatan ini ngantuk, apa neng lu gregeten? Selawatan ini makhluk kiam itu kosor, makhluk kiam ini seberapa tuh serampung. Padahal kini lagi pengen ngerungokno makhluk kiam yang komplit ini udah tahu saya jarang selawatan yang komplit ini sehingga akeh kosidai melanggar hak cipta kau orang dicampur dibak karo duror congol ini duror dibak ini komplit makhluk kiam tapi kadang ini sehingga disisik no kosidai ngon komplit jadi makhluk-makhluk sehingga ngenteni ini jadi seneng. Masih sebelah ini kan gedang-gedang ini lah, ya nama gendruwo ini lah. Lalu ini kata-kata ini, lalu bener kenapa? Ini sebelah kan ini lah, ya nama. Rungul kita pripati apa. Bener kenapa, podo makhluk. Lalu gendruwo ini sak desa. Lalu ini bisa dijak gelut. Gendruwo itu macam galaksi kita, jadi itu makhluk sing mengraketo, noy. Kelasnya gendruwo itu kelasnya wedus mengraketo, noy. Jadi melainkan itu tidak gelut, itu apa luwet di makhluk sak galaksi. Jin-jin ini makhluk sak galaksi masih paling ya paling ada teko Mars, noy. Paling ada teko Pluto lah, galaksi. Kau sering nging, noy. Melainkan itu gampang dijangkau. Malaikat itu kok galaksi mbuh nomor piro mlano dhewe gak iso menjangkau. Mulane kulane Quran iki menangan soal iku kalimat lintas galaksi. Lah memang demit ini paling Merkurius ya ora patek kuat. Awak dhewe gelut wani. Nek kalah ya mlayu nek menang kono sing mlayu ngono. Ngono memang ini selawatan sik dijajal. Aja ning menungso tok. Cero rasane betapa selawat experience pengalaman. Dadi kok tenanan pas selawatan iki. Didanggon ning ngene serem. Utawa 41 dina ning endi? Ngon paling serem ning Jepara iku ndi ta?
golekno. Ngono. Golek ana terbang anyar model anyar kok ana. Ya sami kiai niku nek ziarah ning makam-makam wali niku lak mes jin-jin ya seneng. Wong jin-jin niku mbiyen krungu Quran nek sing maos Kanjeng Nabi. Begitu saiki sing diwaca iki menungso apa meneh kaset ta aku. Angger delok iso apa sing ngaji kaset. Sampai malaikatnya judek, anggar ada ngaji kaset, akhirnya ada gempa bumi, Allah Akbar, Allah Akbar. Gak usah ditulungi ku kaset. Lama-lama jen-jennya ya kru, pengen ngerungokno. Begitu ilah hadrati, ilah ruhi, fatihah dunia melebu neng alam kok. Kok, ibu jen-jen ya kru, ngomong sampai neng ngonoku neng makam, terus suwi-suwi frekuensi ini nyambung, mulai klotek, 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 klotek. Sampai mulai mengkorok ngono. Enteni aja mlayu. Engko lak kono metu assalamualaikum salam. Apa Kang? Matur nuwun aku wis krungu Quran. Aku duwe tasbih gelem ora. Aku duwe setambul gelem ora. Ya gelem kene ya wis gawonen. Lah wong sampe nyekel jimat akhire. Lah wong tuwa to mbiyen kadang dijimat. Saniki wong mboten paham kotek-kotek malah mlayu. Lah ya ngene normatif. Lha mulane mbiyen-mbiyen wong-wong nek tirakat iku ning nggon sepi nggon napa. Ngono. Supaya napa cepet tok wong sing kepengin krungu iku ora meng menungso tok. Lha iki lha. Lah mulane beca wae ketunggon tilasan ketunggon napa. Indahe wong Indonesia. Akhire rukun. Kita ngrasakno enake dadi wong Islam ning Indonesia ya. Dadi bahkan dari proses awal sampai akhir dari lahirnya Nabi sampai khole para ulama ini terkendali di kalangan santri akhirnya karena sing kelingan dengan hal-hal yang mereka anggap sebagai itu musyrik iki bid'ah ndak terus jalan dan ini lah mula alhamdulillah sampean sik duwe danyang gitu apa prenget ya kadang berdebat iki terus asline ngono sapa ayo wali iki wis ngono iku beda paham. Semakin ruwet wong mahami ya iku berarti wali. Lah nek sing towerte iki matine tanggal semene iku matine ketua Ma'arif. Ana tanggalane ora apa. Wis sedane wali mesti khilafiyah. Waduh iki jare iki ngene ya iku jare wali-wali wis ngono. Lah nek cetho iki wali-wali daya. Dengar-dengar. Nah ini sebuah cara yang dibikin oleh para ulama akhirnya awak dhewe iso ngrawat dan tanpa mempersoalkan iki piye sejatine iki piye sejatine tanpa mempersoalkan nggih yeah. Niku lho prinsip dasar maulid kali khol muga-muga sedaya barokah sedaya manfaat cuman mau ngekholi di belene sapi kebo. Kurang gede yo. Jabal Rohmah itu begitu kepedok, kewan sak donya disembelih. Sampean begitu ngerti Mbah Buyut ya blene sapi. Cobitik yakik-yakik. Terus sapi sing gede ngono digagak. Wah, ngono ora kok. Esok tahun ngarep blene sapi, nggih. Ya. Ora oleh sapi ya kebo. Ya Allah ngola mulia bangge langoten aja kok wae kegeden pangestune insyaallah ngola ana dalane wong hormat para leluhur ndongano nggih muga-muga sedaya barokah nggih al-Fatihah. Walillahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana alhamdu wa yanbaghi lijalalika al-karim wa 'azimatik. Allah waftah alaina futuha al-arifin mimma tikawsalana rahmatak wa dhikrina wa nasrika ya Allah ya Allah. Wa bi haqqi rabbana iskan min dhurriyyati bi wadin wa ridhina bi al-muharram. Rabbana yuqimus salata faj'al 'abdana nasita wa ilayhi marjuuna hamdan wa ijal awladana dhurriyyatina. Alhamdulillah ala alim alil khair wa ibadah wa sallamu qiyam wa sallamu qawasid ala maqawasid ala akhir wa sallamu Rabbana atina min ladunka rahmah ilana min amri ala syadana wa hayyilana min amrina ala syadana
Ya baina ummahatina masyayikhina masyayikhina ajurina sallallahu mufir lahum rahamu mabukwanu Allahumma la tahrimna ajurum wa la tabtina ba'amu kulal ma'amu majil qabar matamiratil jinan Allahumma ajurum wa ta'amu rajam wa kulal ma'amu rasulullah biakudin ma'in nerjin wa rabbi kirodin marudiyah Fadukhuli fa'in fa'adukhuli janati rabbana adina fitunia sallallahu Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin alhamdulillahi rabbil alamin al-Fatiha غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صديق وجل أمين وهي كوان لمن أنت برأدا أجل itu pastikan tiba hari kita tingkatkan iman dan takwa sebelum ajal menjemput kita la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Allah, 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 Allah,